iki. Kayak pek kira pek saya mah petan. Petan ya nggak kena. Biar dok. Sama wani ya. Potong ki gak enek sing nuroni. Hantu. Kunci mantare tak sai. Tutup pendok sulap pondok. Ada HP kambe apa tripod mau. Piye? Tas lek ngekeki ku. Apa? Bila tas apik sere. Tas lek maringi kok. Sari dele. Gelem kacang ya, Bek. Nek mbawa nuwuk kah? Apa? Kacang sriwet tak terne ya. Tanku kono lho kon golek. Oh. Sampeyan golek. Buritanku lho, Bek. Tak nemak yo an. Buritan kuwi tak nemak, kacang, lek etane Pak Pailan kuwi sik ditanduri terong. So lek wah yo sampeyan golek. Panase lho kok jero nang. Ya lawuh, Bek. Iki lho. Heeh, Bek. Ya. Heeh, kowe. Apa to? Opak. Sampeyan tutup, Bek. Kok mlempem. Enak nduk opakku. Rasa udang. Ya lawuh. Beh, aja le. Marai nular engko. Nular. Sabune isik, sabun sampo. Isik tak, Bek? Nah, sampean sabunan enggak? Sabune, Jek. Sabun. Heeh. Sabune Soklin isik, lek sabune mandi, sabun adus. Isik sabun adus. Sabun adus. Entek. Oh ya, gerek satu. Ya. Pak Kadi sampone tasik. Sampone Pak Kadi tasik. Pak Kadi sabune disinggahne ning turu no, Ek. Ah, vetera mo. Sapa turu nek jaba? Oh, kucinge.
Panas tapi nek jero walakan. Yo. Kep janan, nduk enggak betah ning jaba langsungan. Wis mari ya Bek kono. Titik. Wis ngelor. Rotine nek dibuka iku, Bek. Lah iki panase kaya ngene to, Nduk. Sana arep nek gunung meledos. Panas ora karu-karuan. Tinggal ya hutan. Apa kelambine? Makmu nek balik kapan? Ben. Bulan Desember, Nduk. Ambek delu. Balik udah ambek delu. Heeh. Wis padha mampek ki mau, Bek. Wes. Apa? Oh, duduk lek santan kuwi sari dele. Kasih wong pena. Wih, beneke tikus. Nggih. Wih, kae nang ngisor kayu-kayu. Disane kolkas anyas. Apa? Kuwi lho sari dele lho. Pak Kadi wis teko kene. Kabeh ora mak pijet. Sing Mas nganu, Bek Saimah ro Bek Kirah ke mau.
Isis nggih Pak Di teng mriki. Nggih. Jenengan enggak? Baturi princess. Princess mbah-mbah. Pokok lek omah iki dibukai Pak Kadim mesti ndang ono moro. Pintas nambe pembangunan kate Nggih. mae. Niku. Nggih to? Kadang ikan kan. Oh, Ikan. CCTV. Nyeritane CCTV iki. Barat dulu. Niku. Jenengan nggih semerep, Nah, nggih mireng ne wau. nah, Nggih mireng. mireng. Pak Pailan teng pundi Pak Di? Nah, Pak Pailan. Manjing.